Najan kakang ning endi anane ning iring ana ora bisa bote mane iki iki Kang Anas aja ngantuk bae Kang Anas kapan tekane nok lilis nok lilis yang mana nok lilis nok lilis sayang nok lilis cintaku lah wis nempel ning raga sampai kapan ora bakal sirna nok lilis rindu lilis bisa ditunda katon bae dalan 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 mata mas aja ngantuk penas bon maning pimpinan jangge nok lilis nok lilis nok Rizky ayo mas Rian mas Rian mama Ratini kanggo mimi Ratini jangge mama Ratini iya kayang gegas ning pikiran curiga rusak ning bang sing watire gagal demen asik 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 wong jemen durung kelakon rasane pengen ketuon bayangane selalu katon alah bapak madi bu Ari Arya wis nempel ning raga ora bakal beli bakal sirna rindu beli bisa ditunda katon bae kaya ning mata nok lili sayangku nok lili siang mana nok Rizky nok lilis bapak mati jalan. Terima kasih asik asik atur nuhun nok lilis nok Rizky kayang gegas ning pikiran curiga rusak ning bayang hatire gagal kawinan bapak madi buari nok lilis uang dimen durung kelakon rasane pengen ketuan bayangane selalu katon nok lilis mual bakal sirna rindu beli bisa ditunda katon bae kaya ning mata nok lilis pulang wis nempel ning raga sampai kapan mual bakal sirna rindu beli bisa ditunda katon bae kaya ning mata terima kasih baik hadirin.